duwe wong lanang. Barangmu lo enak. Oh. Pateni Jong. Pateni Jong. Pateni Jong. Hah? Dela nyanti, Pak? Ngopo awakmu melu rene? Ngopo sampean rene? Lah awakmu ki bento piye? Takoni wong tua kok malah ganti takon. Piye ya, Pak De? Lah piye apane? Aku isih ora trimo dipetutne Dela. Aku nasibmu elek men to ya. Ijo mending nasibku to, Pak, daripada nasibnya sampean. Are malah guyang-guyu to, Jup. Apa sing lucu? Ya lucu to. Ngelokne nasibku elek, nasib pendekne dhewe ra jelas. Mbok yo sadar. Bojomu lu dienggo bal-balan brojong. Tenan to, Jup? Wong brojong dhewe sing cerita karo aku. Kadang aku ditawani malah. Lah awakmu gelem, Jup? Ya engko sik to, urung giliranku kok. Tak rungok-rungokne lho, Jup. Awakmu ki suwe omonganmu kok ngabangne kupingku to. Lah faktane ngono kok, sampean ae reko-reko budeki. Dadi tenan to ceritane, Jup. Jup. Informasimu ki iso dipertanggungjawabne apa ora? Pak De. Dikira aku nggoroi apa piye? Pak De, aku ki ora ngapusi. Aku ki tenanan. Pak De, aku njaluk tulung. Piye Pak De? Supaya Dela ajak gelem karo aku. Dadi sampean ngomong karo Dela, ben Dela gelem karo aku. Sik, Jup. Masalah kuwi gampang. Jawane awakmu ki pengen ditempungne karo Dela ngono. Ya jelas toh, kok bertanya. Ya awakmu sing sabar. Kok tak cobone. Sik, Jup. Umpama aku ngajak gelut karo ponanku bronjong ngono piye? Jane rembukan opo to iki? Lho, Cup, awakmu tekan ndi? Alah. Oh, iki lho, Del. Jupri kalau ngintil ae. Jane ngopo to, Pak De? Sik, Del. Sakjane aku kon rene iki ana apa ta? Wong takon kok ganti takon. Meneng sik. Pak De, aku meh ngomong sithik. Aku koyoke karo Mbak Tini bakal mungsuhan. Del, tenang to. Engko ini tak atasane. Wis to, Jup, urusanku gak ono hubungane karo awakmu. Sik to, Jup. Dela iki ben ngomong, rungokno sik. Oh iya, Del. Nah, terus aku pokon rene iki hubungane apa? Lah sampean kan tahu cedak karo Mbak Tini. Kelemahane apa? Mbak Tini kesenengane apa? Aku meh ngepek atine. Apa awakmu wedi karo Tini? Wedi sih ora. Piye-piye kan aku ngembol anake Latar. Sampean kan ngerti Latar ade Mbak Tini. Soalnya Mbak Tini nyiro aku dadi penyebabnya kecelakaane Latar. Wong Latar mati kok ijen golek masalah to. Cangkemmu ki lho, Jup. Meneng sik to? Lambemu lo, Cup, lek ngomong asal ae. Aku mau tambah ruwet. Piye-piye Latar kan calon bojoku, cuman Rasido. Oh iya, Pak De. Sesuk kan petung dinane Latar. Aku nang omahe Mbak Tini apa ora? Ayo rono to. Ane awakmu ra rono tambah ruwet masalah itu, Del. Justru nek awakmu ki ora ketok, kuwi malah mbuktekne nek awakmu ki dadi penyebabe to. Del. Awakmu terlalu khawatir to karo Tini. Tini lo mantanku. Makane aku ngerti pengapesane Tini. Mangkane aku mau digawe sisa. Sisa apa? Wujudmu iku mosok sisa digekno aku. Wis. Malah tekan ndi to ya?
De, jane aku urung siap ketemu Pak Dini. Siap ra siap ya awakmu ya kudu teko. Yo, sik Pak De, tak pikir-pikire dhisik. Teko rane aku urung ngerti. Ya wis Pak De, aku tak mlebu sik, Atar wis ngenteni nok jero. Ya wis, Del, aku ora rampung ngomong lho. ora urus. Job. Ditenono ya. Ronjong sesuk tak jotosi. Aja kereng-kereng to, Pak De. Karya aku toh. Wong kurung aku dileboni manuke. Nani? Kae mau lah Dela. Arep nyang endi kae? Latar, ngopo awakmu dadak mati barang? Padahal aku lagi seneng-senenge ngrasakno duwe wong lanang. Barangmu lo enak. Nek saiki awakmu nang ngarepku pengen tak apakno? Pengen tak cewet, pengen tak kamplong, pengen tak cotos. Pokoknya akeh lah. Lapo awakmu dadak mati barang? Rasane kangen kae. Ngapa jebak awakmu? Tumben dhewean. Lagi pengen ngelamun ae, Pak Men. Tak sawang-sawang kok awakmu lagi gelisah. Lara ati apa piye? Meneng to, Pak Men. Timbang aku gludung kali. Ya wis gage kono nang glundunga. Lah kok mau dikongkon to? Lah jare meh glundung. Lah timbang urip ra ono gunane, ya kono to. Beh. Sampeyan malah ngejlokno aku, Pak Men. Lah ngopo? Perkara Dela wae nganti stres. Lah iya to? Pikir wae to, Pak Men. Aku nyedaki Dela kurang ngopo. Tak apeli, tak dolan, tak tukokno jajan, tak rawat tenanan. Sampai tak wanek-wanekno ngomong Latar. Ben Latar ora nyedak-nyedak Dela. Lah saiki Latar wis mati ae ngalang-alangi cintaku pada Dela. Iku berarti Dela ro Latar seneng tenanan. Tenanan piye? Aku karo Dela ya tenanan. Jup. Berarti cintamu lo bertepuk sebelah tangan. Sebelah tangan piye? Alah, kesuwen. Pekokmu lo ora ilang-ilang. Ora, Pak Men. Oh iya, Pak Men. Kamu duwe cara ora? Ben Dela gelem karo aku. Ya jelas ono to. Kari awakmu duwe duit apa ora? Ya duwe to. Tumben duwe. Lah ngopo dadak nggo duwe? Lah awakmu nggih bol duit 200 ora? Megawe apa? Lah awakmu pengen seneng Dela ora? Gercep pera mana duwe? Lah tumben awakmu wis ono. Lah wis siap nih sutradarane kok. Oh film to iki. Oh iya no. Ngene lho. Cewek, Apa sih? arep nang ndi? Apa kan? Waduh. Lah kok malah kalah kae? Lah piye Pak Men kok ora sesuai skenario? Oh, berarti akal-akalanmu to, Jup? Sik to, Del. Aduh. Kocrok. Cuk. Yo sik to. Jamput ke atas seram. Macem-macem.
Piye? Ayah, Tenan iki. pokoknya dino iki kudu tak clearno iki, Nduk. Masalah iki kudu tak rampungke. Pokoknya mbah dadine mati apa urip, pokoknya kudu urip. Piye to iki? Pokoknya bronjong dino iki kudu selesai. Sampeyan iki sing hati-hati, Pak. Sampeyan ki wis umur. Eling encokmu. Aduh. Koman, Nduk. Encokku. Pokoknya dino iki ditentokke. Aku apa bronjong sing oleh Mama Yuli. Piye, Jong? Aku wis seksi, Bro. Piye to? Kene arep gelut kok malah ngomong seksi apa ora? Lah sing gelut kan awakmu, duduk aku. Lah aku gelut kan demi mempertahankan awakmu. Tenan koyo wani karo bojoku. Aja kok bojomu dadon 10 lo tak kiwa. Lah dadan karo bojoku kan padha wae. Iya ya. Dino iki awakmu meneng ae. Aku berjuang demi awakmu. Hati-hati ya, Jong. Wes ya, Mel. Bronjong senantang ya. Pak, aja mati ya. Piye to, Mel? Untungan bapak mati malah. Yes, bapak mati aku bebas. Yes, iso clubbing, ajib-ajib. Anak koclok iki. Kae lho, bojomu wis ora sabar kepengin mati. Sing tenanan lho, Jong. Jong, patenono dadan ya. Wong wedok apa iki? Bojone dipateni kok seneng. Modar kowe. Durung apa-apa. Apa kowe? Segi. Oh. Pateni, Jong. Pateni, Jong. Pateni, Jong. Tendang, Pak. Tendang, Pak. Tendang, Pak. Tendang, Pak. Apa kowe? Lah apa kowe? Wani kowe. Halah, cilik rantang piye? Apa? Kan awakmu gede apa piye? Halah. Kalau kamu tukaran dewe toh. Lek tontonan koyone. Seru iki. Apa to, Mas? Wah, Tekorane aku ora ngerti. Lali lho. Del, tenang to. Lah awakmu ki bento piye? Guyu. Ora mau ana kecoa muga. Aku gak kuat godaan Mas.